wong. Lah, soalnya iso digawe tempat nyantai ngene utawa pentamu nang kene iso nang kene kabeh, acara yo iso. Nah, sing pasti kena digawe rasan-rasan rek, tapi sing positif ya, aja negatif yo gak apik soalnya. Nah, iki roster sing ngadep nang mau ndukure transparan yo gini. Dadi nek awan iku apik yo. Ha. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, iki pintune nggih smart door lock, cara ngono wis apik lah. Lawange kuku tarung, pokoke wong gak tarung golek apik. Lah, iki engko wis anti maling yo. Wis oleh free iki smart door lock-e. Pen kari gawe sidik jari ngene tok utawa nggawe pin utawa nggo kartu yo iso. Ah. Iki langsung nang gone area rong tamune, ndukure dawukur, lampune cemrentel wis pivisian kabeh. Ambek ono apa jenenge kaca gede nang ndukur. Ben rasane estetik utawa gawe penerangan nek siang hari. Iki iso digawe mezaninan sisan. Nah, nang kene iki tembok